Apa iki mau? Romangsaku ora ana menungsa kang kuliwer. Ana satange alas. Kene ning kok gene. Aku sinamben gelap. Mongko aku arep mateni Onang sing dadi palange Ndara Pangeran Tohjaya. Saiki wis kasempatan dadi ratu ing Singasari. Wah. Iya. Aku durung ning Sembada apus krama. Ketang kaya ngapa perintah Resu Dalem Sang Prabu Tohjaya. Aku kon mateni Onang, teges kon mateni bayi. Wong ora ngerti wae aku matur yen wis mati. Lah najan urung mati. Monggo Sang Prabu Tohjaya ora ana patihe. Sing kudune aku sing diangkat dadi Patih Singasari. Palutra kok dadi patih cocok iki.